sama Dewi Risu oleh surat bisa. Surat sing demenan dinakin ketemuan. Ya Allah Gusti, milik temen diri nereja. Duit temenan wajah ayu, anaknya wong suki ngomong cinta. Cinta sayang. Aduh seneng pisan abungah beli kejakan. Arep jalan-jalan karo temenan, tek rangkul pundake, tek jiwit janggute, rambut tek beresi, lambe tek nikmati, lambene tek nikmati, bawe tek rangkul, rambut tek beresi. Aduh seneng pisan bunga beli kejagan, arep jalan-jalan karo temenan, tek rangkul pundake, tek jiwit janggute, rambut tek beresi. Kayak wong lamun nembe surate ati sun kayak keyung-yung. Apa maning lamun karo buktine gua yang seneng bunga langka padane. Aduh ngenes pikir kempes langka duwine. Dadiku ati rasa deg-degan, ati berkejagan pengen ketemu. Kayak bene seneng berkejagan bunga pisan artine. Nunu bakal ketemu ngayu, bakal madu janji karo Mas Rija. Suratnya tandanya masih bagus, tulisannya cantik. Aduh seneng pisan bunga beli kejagan, arep jalan-jalan karo demenan, tek rangkul pundake, tek jiwit janggute, rambut tek beresi, lambe tek nikmati. Deg-degan.
sedina kaya neping pitu beli bosen bener bosen. Wero bo, papane Rijal kaya konon. Ora weru wong lagi seneng, ora weru wong lagi bahagia. Dumpet nadingin surate. Ojo, krak krek krak krek. Posi kaya wayang anggrek. Alo, wayang anggrek. Grenyang grenyang kosi biang kaya wong tas puyeng. Pak, isirang ramu nih dadi apa? Pak, ganteng beli Pak Rijal ya Pak. Bu temen gak? Ganteng beli Pak. Layah lo kaberan dinakin anak reyang dadi bocah edan. Bocah edan? Pak, bakal bocah edan mah pamang sanggok lambi bagus apa? Nang Rijal ya, rongokaken pripun sih Pak? Sirak sing mawas diri. Maksudnya? Arepan dadi apa surat tetembangan beli mikiri mangan sukiki priwin. Pak, mau nema pengen dadi MC keparang? Iya beli keturut-turutan Pak. Dadi MC gedik kok sih. Sing konon-konon apa ngomong apa? Isin karo Bapak Uwas. Isin karo Bapak Uwas? Lah ya Allah. Sugi soten bengen. Mulane mama beli nganggo topong kaji soten isin. Pak, wong manusa urip ning alam dunya ku pak kudu duweni cita-cita, Pak. Duweni cita-cita. Ya iya, Pak. Maksudnya sira duwe cita-cita kepengin dadi apa? Maksudnya wong urip ning alam dunya aja nyerah ning keadaan, Pak. Iya. Buktine dunia jare keperputar memang bener, Pak. Pengene wong suki bener. Bapak pengene dadi kaji. Oh, sakine apa? Jadi kaya kene. Kupluk putih dicopot isinya ndang kajine. Isin wayang jari wong kene. Oh, wis ora gableg apa-apa didelengan. Anake krak-krek-krak-krek bae sirah. Aduh, coba mikir sirah. Bapak Haji Usi sarang kebayang dewane keding saking suralor dewe kang bayari majikan tepi Bapak Waskito sarang bos atae keding dadi Bapak takon. Iya. Apa sebabnya dinakin Rijal klambine bagus? Celanane bagus? Putih kabeh. Oli sing ngendi kono? Sing ngendi kono sirahku? Pak. Iya. Rijal kudlangka turunan dari pencuri kupalangka Rijal. Paling oli nyabuk ning pepeane wong bokan sirahku iki. Aja sok nude sing beli-beli, Pak. Hari kun sing ngendi? Kin, klambi kok sing kaya mayit kaya putih kabeh. Dudu si mayit bakal suci tandane bersih, Pak. Kin klambi oli nyelang. Hah? Oli nyelang. Duh. Ya Allah, ya, sirah ngisi-ngisinakan sirah kok. Karena dinakin kiri jalki lagi duweni rasa seneng bunga di kejagan, Pak. Duwe rasa seneng bunga? Bener, Bapak. Maksudnya? Rijal dinakin lagi duwe janji Bapak karo temenan. Bapak yang doa emane keding bos atai kedik sing paling sayang. Mama Haji Udin, Mama Haji Usin, Papa Editan. Ora lali sarang kang mandang ciliki kedik sarang kang mayor atek kedik kang mayor kiput sarang bos jagingnya kedik bapak ete masek kedik lagi gue demen janji dinakin kita arep ketemu karo demenan Pak. Nandun mawas diri agak sirah coba maksudnya mawas diri mengacap riwin siapara nih bocah wadon. Bocah wadon ya? Iya. Setiap demenan Rijal boce ayu Pak. Ayu.
anaknya wong sugi pak. Subhanallah Allah. Bapak ki bakal naik maning kaji deh ki pak. Bakal gue kupluk putih maning bapak ki. Dudu makono nak. Iya pak. Bakal wong wirang-wirang akan wong tua beli sirah kikini demeni karo anaknya wong sugi. Pak, siapa anaknya sing bakal pengen wirang akan wong tua pak? Tapi anak pengen ngangkat derajatnya wong tua pak. Iya iya iya. Damanane Rizal arane Nunung pak. Nunung? Nunung LP. Gak ada ngepriwin kau mamat bapak. Mamat tuan rumah, mimit tuan rumah. Mama bayando ini kedi kejalali. Sarang bapak was kita ya kedi. Mama mayar etek, mama mandar cili. Mama mayar timpulet gedik papa yang nanda eman bos ata sampun ngelamun. Enak, lamun bisa maja sampai kewirangan gana ngajang wirang-wirang akan wong tua. Seji ini baik asing pada wong beli dua ini. Maksudnya bapak priwen sih pak? Hari karo anaknya wong sugi mah. Mama iki bokat ditolak kone priwin lamun kaya bengen bokat mamaku. Ma, ya. Kan mau Rizal ngomong aja nyerah ning keadaan, Pak. Iya, iya, iya. Wong iku kudu nduweni semangat, Pak. Wong iku kudu nduweni cita-cita, Pak. Bapak wong tua tinggal meneng. Mengko Rizal dewek sing bakal bisa membahagiakan bapak. Sing yeah. Penting Rizal jaluk doa restu pangestu bapak sing dadi wong tua. Iya iya iya. Ngerti pak? Ngerti. Supaya bapakku bagai dua rabi maning ora pak. Iya nona. Bapak Nando minangka sing paling eman dewek. Bapak Nando, Bapak Nando. Sarang bos atai ketik sing paling sayang. Dihormati ngaturakan matur kesuwun sarang bos dagingnya keting sapu lali bos daging bapak teman jadi sekin sirani maksa ya lamun Rizal ora nepati janji bokat mengko nunungnya sewot pak. Iya, dari Rizal Arno pati janji dinakin bakal ketemu karo Rizal, Pak. Duh. Iya ya, barang sirane wis janji kan kono. Wis janji, Pak. Janjiku lir ibaratnya utang, Pak. Iya. Bakal beli ditepati berarti Rizal kudu utang, hukumnya dosa, Pak. Ya. Nuruti ya, Pak ya. Ya wis tak turuti. Duh, ngerti beli Bapak ya? Ngerti wis. Ngerti. Iya none, Pak. Papa yang ketrin dihormati ngaturakan matura kesuwun dumateng papa yang ketrin ngaturakan matura kesuwun sarang mama Haji Udine kedik minangkani bos kain dewe sarang mama mayor cetek kedik mama mayendor cili kang mayor kimpule kedik Penando bos atai keding sing paling sayang dewe matur kesuhun. Ya wis kok mama sebagai wong tua tentu kudu ngerteni ning anak ya wis. Alhamdulillah. Duh. Berarti mama kok ngerestui ya pak dinakin Rizal arep ketemu karo cewek ya pak. Wis tak restui lah daripada sirane kone sing beli karu-karuan anak momong. Kesuwun pak, kesuwun. Iya, apa kuno? Apa ya. Cekeker tangane ku? Ya pak arep mangkat ku panjaluk duit beli pak. Aduh, angger bae ora kuno. Butut-butute menjaluk duit siraki. Pak, Rizal ku arep ketemu karo demenan pak. Tentunya kau nih belanja pengen minum, pengen es, pengen memangan. Rizal aku beli dia duit, pak. Wis. Kok aja belanja karo duit? Maksudnya? Mangan baik sing bareng ya. Kok mama mau tas kondangan bapak was? Bapak ya dipane keding, sarang kebayan dawene keding. Sarang bapak ya dia keding, kang bayari bapak ya
adi diwe aja lali bapaknya adi kedik matur kesuwun. Wih bapak ini mau tas kondangan bapak was. Maksudnya? Masih anak segak tak buntelakan kok karo gesek ya. Segak? Iya. Karo gesek? Ya wis daripada sudah pengen belanja kok pengelimangan ku bukan kok di media. Wis. Bocah kaya anak-anak bae wong tua lagi beli duit. Masa wong ngarep ketemu kordemenan bisa ngene sega. Lawe gesek pisan ya. Karo iwak ayam sih, Pak. Bakal beli karo iwak ayam karo anu, Pak. Karo opor, Pak. Papai karin. Papai Catherine, papai nando ekedik menangka sing paling eman dewe. Bos atau ketik sing paling sayang bapak adi ketik bapak abi ketik aja lali selawase sing dijaluk eman sayang bapak editan bapak nando bapak temase ketik. Aduh, bapak kok harus ngusir Rijal pak? Ah, arep ngusir Rijal. Ngusir-ngusir brewe ini maling sirake. Arep kin kusi gawat tas. Kiki kemul gombal sarung, kuni jaket toli nyelang kuno. Maksudnya gua apa, Pak? Bokatan ati sirane. Ih, Pak Rijal kok arep ketemu karo demenan, Pak? Ya bagian kembune disusupaken dikit. Yo. Kin gempel-gempul ki. Iya. Kuni apa kun? Yakin segak karo gesek kanggo sangune sirak. Pak ya Allah Gusti. Apa sih? Masa Rijal arep ketemu kordemenan lah. Mangane segala wegesek. Coba pasti rada elit gak pak iwak ayam goreng tak elat elit elat elit sirak. Semene begabus untung-untungan sirak yajang ngeraik gak. Kecuali lagi bengen bokat masih sugi kini lagi langka papa kini bapak kini sirak kini. Pengen tuku bako bek ngelan kini. Anak sambele beli? Sambele tarsi. Tarsi. Iya, sabrange gini lumayan gini rada huham. Kone berarti lamun Rijal pegel karo Nunung mangan bareng bae karo gesek. Wong sugi ku pa Nunungnya gelem beli, Pak. Ari wong demen Marijal aja maning mangan karo gesek. Karo uyah gak gelem sih. Kono, Pak. Iya. Nunung berarti pasti gelem, Pak. Wis pasti gelem. Ya wis kesuwun, Pak. Dibuntel kuwi eh. Rijal arep mangkat, Pak. Kok kodingin. Apa maning sih? Bare bokat sirah mamiangan sekalian bapane Pratin. Apa sih? Titip kanggo tuku bako. Aduh, bare klobot. Pak. Ah, Rijal wis ganteng, klambine putih, celanane putih, wis lengah wangian, masa tuku bako, kok nek mampu bako Rijal ya kuduh. Rewel sirah dadi anak. Ya bapane maning bi ngerti kudu lah. Eh tak pites sirah. Arep ngongkon sabar yang wis linu. Ya bocah sejen ya aja tuku bako beli Rijal ku lorong. Ngongkon bocah mambayar sirah kini. Bayar duitnya mau anak pitung retong. Ah, apa retong pak? Rebon anak pitung ewukin matuku kalobot tamberawet. Oh. Wis mama padu kalobot be padu ngebul be. Kone Rijal kaya bapak-bapak mambu bako kelambinu. Ya ku rewel temen si karo wong tua dewek sirah kini. Aduh, wis makonan beku ditonggo nih, mama anu bapak lap nguri dikit ya. Ya wis loh. Wis, awas kuno aja suwe-suwe yang kone ketemu anane. Kone bapak beli utut-utut. Emang buah aku temenan baik ini. Loh, iya. Udah jendeng-endeng akan.